Bu, anak wis gede-gede awake dhewe wis mene wayahe kapan ya Bu iso umroh men kaya wong-wong kae kok penae kodho gampang rezekine gampang mangkat umroh. Ya ndonga bae mbokan ben rezekine teko iso mangkat umroh Pak. Ha iya. Wong kok nek lagi angel ya wis sing sabar ku ya. Jalani bae anak. Sayang rek karo aku. Nah ora sayang aku ngapain Bu, tak dolani kerja dina-dina. Rumangsane men iso weneh bojo karo anak men iso jajan. Wis senatane kok iki pokoke jalani wae Bu. Cabut kewan itu men rada akeh. Diwane wis akeh ya gundul bae ya. Gundul ora beres ya. Gundul. Nyatane umahe nang kebon ya wis jalane Bu ora usah tiru-tiru wong-wong sing aneh-aneh nyatane urung nyandak. Iku ora cabut kewan. Ayo, Mak.